Pak. Mang ngeten tapi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun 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 Niki ngeten. dirijini lak 5. Ngeten. Jenengan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lan begar ngeten. Nggih. Nudoke iki keagungane Gusti, Nggih. pamunta iki pisah-pisah-pisah ngono. Heeh. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Nah, ngono kuwi. Gayane Pak Dinisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Supaya didhisikake iki dawuh saka panitia dudu aku. Ya. Ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sopo? Piyayi Tulungagung Bu Kesi. Du. Sopo? Yai Ngunut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Nah, ya. Terus inden-inden nyapa to? Modele ndukung modele. Eleng, eleng. Pak, stop intermezzo. Apa? Eleng, eleng, anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah, subhanallah. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya, iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten napa-napa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku neng ratan. Mbak Silvi Ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Klametan pancen iya. Alah. Saut kula saut. Lara boyok turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Ah iya kuwi melu-melu kuwi lho, melu dadi baygon arepe. Ayo. Ya sing dinteni men minggah wonten pepanggungan. Kanca-kanca anu coba Mas, sing rada spesial ya apa ya? Ayo. Ah, Arum Bali. Ayo coba kaya apa Arum Bali nggih ngurmati Mbak Silvi Kumalasari minggah wonten pepanggungan. Yuk, dados. Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten tapi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun, pripun, pripun? Niki Ngeten. dirijine lak 5. Ngeten. Jenengan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lan begar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, lamun to iki pisah-pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Nah, ngono kuwi. Gayane Pak Dinisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman, leres. Leres, nggih. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah, Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean le omong kok salah-salah apa grogi karo aku Pak, ketoke? ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora Niki apa-apa. kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuwangen lho, Pak, kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kaliyan jenengan, ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kalih Bu Kesi HP ini langsung saut. Delok apa? Tenan to, Ayo ndi Pak? karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu, jenengan cemburu to, Bu, kalih kula? Ora, Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho, Dek. Pak Cahya Kuntadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi apik-apike wong wedok ya. Ya, apik-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi apik-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho, Pak, luar biasa. Sik sik sik, tok tepuk tangan apa duane? Padha Padha mendukung kok. Iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye, Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah alah, lah wis ngono sayang sayang. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-ngendi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon guyon guyon. Guyon no, Pak, tabunge. Hah? Tapi namung guyon. Mah kula iki manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak, Mbak Estu jenengan wes Wes, dan Dek, Dek Silvi. Dalem. Wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih, Pak, nggih. Nggih, kudu dawa umure mergo liyane ra sing dawa ya. Ayo. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kalih Mbak Yatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto. Terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutup lho nggih, Pak, nggih. Pak, Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos jos jos. Nggih. Wis, mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan, Pak, Bu, nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6, pelok 6. Ayo. Apa. Ayo, mumpung sing ngender nguyuh. Ayo iki. Ndak pundi, Mbak? Amin. Mbak Silvi, Dawuh. lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih, Pak, nggih. Alah, sami-sami. Sik to, ya Allah, ya Allah. Kok iso, kok eneng ya wong lanang kaya ngono? Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya iki kok eneng lho, kok tega, Masya Allah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu, ya Allah, delok anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah kok pondok saka Ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya kok pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih, mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah, sakniki jenengan kula bebas nih, Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok Terus- mung dilok to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki mangke. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang ngalih sik, engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun wong tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon, Mbak Silvi, niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa, Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungan Bu Kesi. Nggih. Los. Upama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Pun kula jujer niki Bu Niki Kesi. malah nek kompore ning kene to, Nggih, Pak. sik, ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum, padake WC apa piye aku iso? Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, leres, nggih. Monggo, Mbak Silvi, nembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho, mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku Ninggal Katresnan. Wis niku tidak berubah, kula pun niku mbok nganti jagat kiamat nggih Ninggal Katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat, tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten, Mbak Silvi, mboten. Nggih, niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ayo nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal Katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih, dibawani riyen, Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Sik, saiki tak jak jagongan dulu eh. Nggih, ngaso mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg kula, Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah, carane men apal Pripun? Sing rodok kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas Bu Kesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-nane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu, jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to? Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagu kas bar niku jenengan saged kondur. Nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawa niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku, Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten? Mboten, dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya, Le, ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya, Le, ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Loh, pre apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas panggah niku, berarti enten pandangan mesti niki. Eh? Lah, pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak. Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku, ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya. Nggih, coba kaya apa? Lakon iki, ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderek jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk. Oh, Biasa Madangkara. Padahal mboten enten elektone lho, Pak, nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. Ngoten niku jenengan, Pak. Nggih, tuku beras, Mbak Silvi, jenengan niku nggih. Iki kalih nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel, nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi. Dalem, Bu. Nyuwun sewu, Pak Yoyo. Pripun? Ki gandeng Dek Silvi bar iki arep medhun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo, eling ra? Aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kalih Silvi mesti jos geger gember. Ah iya, nggih. Nggih napa mboten, Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng, ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku Tenang, jujur, Pak, karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho, Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medhun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Ayo. Ayo. Saestu niki, Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok, aku rasa. Ora, ben marem nggo kenang-kenangan. Ayo ayo difoto Nadia ya, kameramen. Diiringi, Cong. Diiringi. Eh, iringannya apa iki, iringannya apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to, Pak? Saya iringannya sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyuwun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah, kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Meh, aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, meh, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk, duduk, Ah, duduk. nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti, nyuwun ngapura, nggih, pun. Iki permintaanku ya, Pak. Iki ora permintaane Dik Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean, Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keron-keron to. Pak, kok kapelan ya, Pak, ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono, tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku aja dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyok bojone loro, sumpah. Oh, mboten, aneh-aneh mboten nggih. Kok Pun piye Ya piye? Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Ha piye? Kekaliye dirangkul to. Amit nggih. Ra lah. Piye, Pak Yoyok Kados tamu? anake piyambak mawon. Ya pun, pun. Pun nggih, matur nuwun nggih. Niki namung paseduluran, Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung paseduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya, matur sembah nuwun, nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Nggih, Kula nggih. salaman riyen Oh, mawon. nggih, monggo nggih ndherekaken. Eh lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah, Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho, Pak. Nggih, sampai sok. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, nderekaken. Nggih, monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah, nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno rawuh. Menika pepunden kula Bapak Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking Laladan Gundik, Slaung ugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma Gelar Budaya Mataraman Ponorogo. Monggo, Mbah Ladikun, menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedap. Nggih. Monggo, Mbah Ladikun, sing lenggah. Nggih. Nyuwun sewu, Mas Ayo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sukses selalu, Mas Ayo, tampil wonten Sumoroto. Amin, nggih. Asta jenengan ki wonten pulute to, Mas? Lah napa? Lah kok wayange belas ora keter lho. Wah, lah nggih. Mbah nuwun, Bapak, nggih. Rumiyin bapakipun Mas Yatno.